wengi nganti gagat reno yo jos jos Belabasane si kucing ya Mas. Si kucing dewe. Meong. Heeh, kuwi ta? Iya. Yo. Cawetan piye Mas? Catetan. Nganggo cawet to. Ora Ya. ndang. Catetan sajroning ati. Ayo. Datan luntur. Saya marah ati. Iya iya. Aku kowe dadi garwa. Mergo leren neng gubuk asmara. Si kucing yo. Production lho iki. Dek mau bengi wis montang mate
Kucingnya luwe Dek mau bengi Wos montang manting Tanpa turu atiku Tansah klisikan Tansah klisikan Bubar sumanting Mutiara sing becik Lancir sah klisikan amarga bubar sumanting mutiara sing becik lentir kuning aku mangkene rumah saku teko karo pilih-pilih Kayak Indonesia. Sini joget sini. Joget manianya. Adek mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah klisikan Amarga eleng bubar sumanting mutiara sing becik lancir kuning
ngajak kowe ngajak ning tawang alayong akati lingsir sengenge ana kene yo gunung yo Bengawan kowe Solo tak SMS rambalesi yen tak telepon malah kok pateni mangkeloni aku yen kepethuk irungmu pengen tak ciwel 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 alah ciwel yo ngalayong hae hae yes pokoknya RKY Ramadhan Dingin Sajose dan juga ini didukung Kenapa? RS Audio MS Audio. Rakios Ragen Oh ya. luar biasa yo Jancane kowe ning endi gelagatmu gelagatmu saja nyupriyati atiku suci iya dek kowe kancan karo wanita liya pengen tau bangapangku Bengawan Solo tak SMS rambalesi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku Terus piye, Mas? yen kepethuk irungmu mesti tak ciwel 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 alah ciwel yo mana di mana banjur dandan kowe ora teko hae yo yes nah juga hae Mas ngatur ke sugeng siang kadang-kadang yang dari Sragen Sragen dari Kebumen Kebumen pokoknya hari ini komplit komplit Mas tonggo dhewe kabeh ngono ya nyoh nyoh nah kudune ya ngono ya yo Janjane kowe ning endi gelagatmu Gelagatmu saja nyupriyani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya matur
iki lho. Bagi dua. Heeh, ra disori ora muni. Heeh. Ngesori ra, Pak? Wes entek. Wis. Urung. Sabda patita nadya sisihanku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal mati. Ayo yo. Mana di mana anak kandung saya? Nyenengke sedulur ki ngene iki, Nduk. Iya bener, Mas. Heeh, mangan wareg turu ya kepenak. Terus Campur karo sinden-sinden ngene kok ya. ana sing ngesori neh lagi Mas Gondrong weh, sapa sing urung? Nggih. Ayo Iki tambahin engko Mas, piye? Bapak Supomo Bapak ngersake Supomo. lagune Roro Jonggrang. Ah, diaturke engko wae sing hajat. Yes. Yo dintake. Sabda patita karabu apreng sliramu. Nadya mati.
tresnaku ora bakal luntur diajeng. Tenane Mas. Yakin? Ngapusi. Siang patoro ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa handuweni marang sang dia Sulaksmi. Monggo Mbak Lili.
Napa arep disisake nggo? Senggol-senggol. Tak kasih Iya. lagi. Tak kasih lagi biar panjang dan lama. Apa mau disisain buat beli Brambang? Urip ono kudu dadi kowe tak tukoke masa sampun ngatur ke Ibu. Monggo Bapak. Atiku tansah nelongso udan tangis sasak saben dina tak goleki tak deli ora ngira mung jebul ngapusi. Yuk. Iki caki, iki penyelundup kowe. Oh. Ya boleh, kok malah nunggu lho nyapa. Mas Oleh mau gawe ke aku kopi kok ya. Lila. Lelo aku disanding wong liya senajan uripmu wis mulya mbok yo eling atiku kesiksa. Mong pengen ketemu senajan adoh tak parani aku menuruti karepe ati. Yo yo Nalasi
sih. Piye. Kira-kira dibablaske meneh ora? Embo, ini bos keterangane. Nggih. Heeh. Bablasnya napa? Napa? Iya Pak. Sing santai lho. Sor sih. Napa niki? Lanjut Lanjut, siap no cah kene kok. Ngapunten nggih, Pak. Kaya ngene lelakonmu yen ngopo dadakan ketemu yen pancen dikarepake gawe gelo ati salawase Duwe bos kok lomo niram ngono ya. alhamdulillah. Kok mesti gesek wae.
Bir bintang. Apa Mas? Aqua. Oh aqua. Ora aqua wis ganti kopi. Ora kene iki cah tertib. Gur anget-anget kok ya. Gua anget-anget. Iya. Ayo Mas. Katresnane mana di mana anak kandung saya. Lanjut. Lanjut Mas. Lanjut apa lanjut, Bos? Lanjut boten Bos. Lanjut ya. Ya. Katresnane wirat moyo. Ning senajan pungkasane.
terkenal sor. Sor. Ya. Ye.